Oke, yo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, guys. Ketemu mana keraku Adian Adisa, selalu ingat dua hal dan satu. Oke. Cuy, jadi di vlogku kali ini, di pagi hari ini, ceritanya Adian Adisa ngerampok. Ngerampok yang berumur tua. Ini jatai. Aku serajin, jadi kayak mau guyon sih. Alhamdulillah Risa dapat hadiah dari Kakung nih sama Mbak E. Dibibiti kambing. Di kambing, guys. Kambing beserta anaknya. Sampai anaknya. Ayo. Keselan, sih, keselan. Tuh. Wow, keluhan sih, sih. Keluhan entah. Kalau sentrang. No. Kecapean, guys. Bayinya. Anaknya. Bayinya. Kecapean, guys. Soalnya munggah. Munggahnya. Gedel. Ngelak bareng balik. Lara sih, no. Tak, no. Aku tak main, no. Lu neh. Yo. Sudah. Suaranya kakek. Bapaknya bapak kakek. Soale ada anak desa ira taunya keluar dos wedine nek nek kalah. What? Kalah 3 wedus. Ayo, Dus. Selautan, Dus. Dus. Ya, iki lagi lah. Aku bersama Aksa. Aksa itu keponakan ya, teman-teman. Wedus. Ndang. Wedus ya, Pak. Wedus ibu-ibu. Aku sing gelak nih. Wedus, teman-teman. Iya, Sa. Capek ra? Ekstrim. Capek sekali. Oh, dipapak yang kagum. Samare wedhus lek mogok. Terus takutnya kalau mogok kan lama, jadi takut Reza nangis kelamaan tak tinggal. Tadi pas aku tinggal itu dia lagi bobo. Ya, Reza katanya udah bangun. Anaknya lanang kuwi 2 taun kase wis payu akeh. Sik kan. Yen iku ana lho enek telek kucing lho. Mimi. Ayo. Anak air ngemi, guys. Soale ngelak jalane iki. Mau munggah medun. Gile. Di sini ada rumah terpencil. Rumah iki dhewe ra duwe. Nggih. Mboten napa, Le? Urun. Tapi teh kesel munggah mriku wae napa? Apa ana kesel ya wedhus? Iya ngono. Santane ora tau. Mlaku. Tetep mlaku. Iki paling wis tuwek, paling bidlak ngene. Wis tuwek. Wes iki sune. Melu sepedaan ta? Melu. Iya kan. Enak ular ku lho. Ular cilik. Ayo tak terniki ku kakung tak papa ge. Ya lah mak iki Mas. Ya aku mlaku lho. Iku kakung guys sing tak ngeterno bojoku. Risa wis tangi. Risa wis tangi wayahe. Nangis kong wau. Ora. Ora lho. Ayo. Ayo. Rur ke kaya iya iki. Gelaknya teko kono lho. Jalan rot munggah. Ayo sa. Gelaknya udah sa. Tuh ini dipapak sama kakung. Dipapak sama kakung, guys. Mau ki kakung ki kawater nek Mas Hadi ra iso nggawa wedhus. Wah. Lah iya Pak, iya mau kita tempatnya montor. Oke, kita lanjut nanti Mas. Nanti kalau udah sampai rumah ya. Oke, bye-bye. Lanjut nanti ya teman-teman.
Gue sak jam eleng. Ayo semangat Mbak, ayo semangat Mbak. Ayo semangat Mbak, semangat Mbak, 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 semangat Mbak. Sepeda yang krek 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 wis yo yo kesel to. Ini Lerisa. Pakanan. Kadung sik ket larang sik. Kesel. Kepiyo-piyo. Eh, kepiyo-piyo gas pedes e. Eh, kesel. Rene tarine. Diombeni, diombeni. Lah, iki lho nah. Oh, nang mbek. Singgir. Iki lho mbek nah. Iki lho mbek nah. Iki lho. Iya mbek. Mbek Reza iki. Mbek Reza. Iki. Mbek kena. Ben kono Reza. Reza ki ngene. Ya, katrene sing ndang. Kang dilego. Kang dilege. Kang print tulis. Ki lho. Aning kae Kakung. Nggih. Matur suwun, Kung, Mbak. Iya, matur lho. Tekamna, tekamna. Ya apa mbek ra noleh kuwi? Ora are ngetne wedi ta iki. Noleh le dadi iki. Tangane mambu lah engko. Dikok cuci tangane. Kenae loro, Pak Cip. Napa lek? Kenae loro. Setunggal iki lek. Kalih gek mati, anu kejepit apa iya ta? Kendel, Mbak. Kendel lek. Ya, Mbak. Kono lho laran sing nesek. Iki metan ya. Iki umpan tangan kena iki. Kene kene dicuci tangan. Cuci tangan sayang. Tangan kan ana-ana. Sudah sampai rumah. Keran, jadi keran. Alhamdulillah sudah sampai rumah. Weduse kecapean. Weduse ngantek kepiye-piye guys kecapean. Jadi ini pemberiane Kakung sama Mbok. Tadi perjalanan nih enak kok sak jam enak ga? Bilat re enak naik sepeda ya tapi angel nggak sepeda nih sih mancal-mancal bu. Yo ora. Hah? Hah? Gila gila. Be? Iya iya iya. Ada macam apa? Oh iya. Iya. Mbak. Lah dawa ta cencang iki? Eneng cencang iki. Jangan kurang dawa ta cencang ngene. Sak weniken mari kesel. Lah wong iki kono mangan rek kene dicoba. Ini nanti diurus Mbah Sumadi. Soale ayah Risa ora iso. Golek suket. Risa piye? Piye gek ngaret? Semoga ndang babar gak tiga tumbas. Ki tumbas apa sampean gak sekolah. Wis nopo. Aja dicekeli neh kok. Babar tak saiki suwi kok. Wis leren sik, Dus. Iya, dicekel. Cekelnya. Reget lo tanganmu, Nang.
kong kira diomongin bati sama kong. Ndasi kuwi lho kong. Ki kakung barang mah yurung isuh to. Kapan lemu isuh mampu wedhus. Entong, entong, ditu, ditu. Isuhane nek ndak. Nyak kangen sah-sah. Nama imam. Lah. Apa nang? Ndi? Isune. Oke guys, jadi mungkin saja untuk vlogku kali ini. Ya alhamdulillah sampai rumah perjalanannya hampir 1 jam. Hampir 1 jam guys. Terima kasih buat Kakung sama Mbok ya untuk hadiah buat Risa. Katanya tadi buat anu biaya sekolah nanti seperti itu sih. Oke, saya Dian Adisa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye.